kenegaraan Mbak No mau meluruskan. Jawabannya gini. Monggo dipun mirengaken sedaya kemawon. Khususipun pejabat. Kalau tata kenegaraan, salam kenegaraan, jawab. Terus di samping kuwi sapa sing ngrungokne suarane Mbah No? Ayo padha mirengno iki tak rocehne tentang lungguhing urip utawa dununging urip. Sadurunge aku ngrocehne tentang dununging urip, wis teko tradisine Jawa, urut salame jawaban kan kirahayu gitu. Salalahu ngalahi salam. Yes, bener pitakon termasuk pitakon sing tumrap no kaweruh sing paling jero. Dununge urip kuwi mau ana telung perangan lho ya. Sing diarani urip iku dununge ana ing menungsa. Lah sing kaping pindhone termasuk dununging urip, urip lungguhe nang menungso, terus urip-uripan dununge ana ing kewan. Iki sing ping pindho. Terus sing kaping telu, dununging urip sing kaping telu manggene ana tetuhan. Kuwi sing kena diarani syukur urip. Lah lungguhe urip ana ing rasa lan eling. Contoh, sapa sik-sik kedunungan rasa karo eling, berarti kuwi jenenge urip. Lah nek wis ora duweni rasa karo eling, ya mudhar. Kuwi kena dibuktekne, makane lungguhe ana ing eling lan rasa. Lah rasa kuwi mau ana loro perangane. Rasane raga sing kapisan sing kapindho rasane kalbu. Rasane raga kuwi mau isih dikehendaki karo kekuatane nafsu. Mangkane tembung raga kuwi luwe sing iso gorok. Mongko lek sik dikuasani karo rasane raga kuwi mau sik kedunungan goro luwe sik goro. Contoh mangan pelem padahal itu rasa jatine legi, tapi berhubung sik kenggonan derjae nafsu ditekoni kancane ya munine kecut karepe kancane ben aja njaluk. Kuwi lungguhe ana ing rasane raga. Lah lek rasane kalbu apa adanya, ya lek legi ya legi tenan, lek ngomong kecut kecut tenan, makane kalbu ki mau ora kenek di ga iso ngapusi, makane sing diarani rasa jati. Terus rasa neraga kuwi mau isik kedunungan sifat lali lan iso ngingeri kiblat. Iso dadine kiblat iso diner krana teko rasa neraga. Contoh lek wong pas nedene bingung kuwi mau pertentangan antarane kalbu karo rasa neraga. Lek asline kalbu oleh wetan iki srengenge manggene nang etan kan ngono. Berhubung wong bingung istan iso dadi kulon, iso dadi lor, iso dadi kidul. Berarti rasane raga iki iso minger kiblate nalika sik kedunungan bingung. Jane ngene ya Le. Kiblat lek miturut wawasane Mbah No, jangkepe kiblat iki jane ana 6.
Diarani iya. Wetan, kulon, lor, kidul. Kuwi sing umum. Lah sing kenapa antarané ngisor karo ndhuwur iki termasuk wiwiran kiblat juga ya. Tapi kena apa wong padha ora padha digawe krana kuwi mau wis bener le. Lire bener antarané ngisor karo ndhuwur iki selawase urung tau bingungke. Lah lek etan kulon lor kidul iki sok sok sik bingungke kan pi. Lah senajan kuwi mau wong mau bingung lek ditekoni ngisor karo ndhuwur gak tau lali. Makane diarani wis normal kuwi wis bener. Mula saiki ngene ya Dek, dadine nganti jagat sak isine kuwi mau sing diarani jagat kuwi mau tembunge Surya Candra Kartika Iwanto Bantala Dahana Samudra Maruta kuwi kang sing diarani jagat. Lha sing diarani isine makane tembung jagat sak isine isine kaya dene manungsa kewan lan tetuhan cuma isine makane diarani jagat sak isine. Lha sing nguasani jagat sak isine sapa? Iki perlu padha dingerteni kabeh, bahkan wong sak donya kudu iso ngrungokne suarane mbakno iki. Dari penelitian Mbak Saino sing wasani jagat sak isine jagat gede maupun jagat cilik, tak lain dan tak bukan Adam dan Hawa. Wertine Adam itu kata suwung, Hawa itu ono. Ono itu belum tentu wujud. Kenyataane ono kuwi mung ora kena diraba, tidak bisa dipandang dan tidak bisa dilihat. Contoh Mbak No ngomong kuasane jagat gede lan cilik, lek jagat gede diarani Hu Akbar, ya kaya dene sing pernah tak nyatakne iki Hu Akbar. Lah jagat cilik ya sing mlebu metu iki ndak kira padha. Lah kuwi sing kenek diarani tanpa hambidani. Lek seandainya dari penelitiannya orang pinter iki si enek dhuwure neh, ya kuwi berarti wong pinter ora wong sing padha ngerti. Jadi ini lho memangnya teko pahami Mbah No, lek tere kepingine pinter ya mau maca sejarah cara maca tulisan buku. Lah kuwi nganti apal kuwi jenenge kok pinter. Tapi lek kepingine kuwi mengerti sing isine kudu ngangge perjalanan lho, dadi ne trap-trapane Mbah No sing wis tau ya kuwi mau nglakoni lang-lang jagat perjalanane sing diarani menyatukan alam dan penciptanya. Nanti Mbah No iso nemokne ngelmu, makane tembung ngelmu ya angele lek wis padha ketemu lirik angel nglakoni krana apa? Tak balekne karo dununge manungsa sing diarani urip iki dununge nang manungsa sing duwe pikiran, duwe akal sing iso mbedakne antarane salah karo bener cuma manungsa. Tapi kena apa? Ngerti lek salah kok sik padha dilakoni. Lek nungguwe makna, betek ora padha gelem ngaji nang rasa. Ngaji nang rasa akhire ketemune iso manggeni rasa rumangsa krasa lan nrumangsani. Mongko akeh-akeh sing wis padha sinau tentang sejarah utawa kitab apa wae nganti apal jawabane kan rumangsa iso, dadine munine aja aku. Ah, kan ngono. Beda karo perjalanane Mbah No menyatukan alam dan penciptanya, rasa rumangsa krasa rumangsani Mbah No kedunungan iso rumangsa kan ngono. Oh, semua kehendak Adam dan Hawa.
Wi rojane sing diarani lungguh urip. Lah tujuane urip miturut karping rasa jati. Ya lek tatanan Jawa nalika aku kowe nang alam rame ki mau dadi menungso ora lepas teko tuntunan sing diarani wayang purwa. Wayang iki kaya dene kuwayangane menungso, purwa kuwi mau teko kawitane. Mangkane wayang purwa mu dicetak kanthi miring ora madhep, mangkane kira-kira cetha. Lah wayang kuwi mau jenenge lek dibasane ringgit le. Nalika menungso urip nang alam donya kuwi mau karo dalange dhewei lakon dhewe-dhewe. Sak donya lakone ora padha. Dadine nalika urip duwe lakon nang wayangane diwayangne karo dalange. Lah tujuane Jawa lamun Bali kuwi besok bakal ya diringgit. Lek nalika urip diwayangne duwe lakon lamun Bali diringgit lire tembung ringgit iki miring. Ora enek crita jamak lumrahe to critane wong mati dilumahne apa didekne. Kan ngono. Ini umumnya cuma miring. Jane lek wis mati iki sekarep sing urip le, karepe dikentirne kali ya monggo, dipakakne kirek ya silakan. Lha umumnya dipendem kuwi mau menghormati. Krana apa leluhur kabeh kuwi mau sing kena diarani sangkan paraning dumadi, sangkane teko bapak, parane nang ibu, dumadine aku kowe. Mangkane tanpa leluhur ora enek judule aku kowe. Mangkane diarani darah ngalir. Lek jamane Adam bawa anek ana tembung diarani bubaan. Golek kuno-kuno ngono le, datine saandene nek wong omah-omah kan wis kedungungan anak. Terus nalika anak pertama kuwi mau wis nedenge dewasa terus nganti dirabekne, kuwi enek tembung diarani selametan bubaan. Nanti sesepuh para sepuh ngerti tembung bubaan, tapi gur ngerti tok ora ngerti jelundrunge bubaan. Lha mbah no pikirane bubaan temune ibu antarane bapak mujudake anak kuwi temune bubaan. Ya mulo kabeh wae anak putuku kabeh sing padha mirenge suwarane mbah no. Ya mbah no kuwi lire kok kuminter-pinter tiga. Saandene disalahne siap banget lire. Maksudku ngene, dadi ini Mbak No nganti kawentar diungkap nang YouTube. Para pendengar atau para pamirsa sing sajake ora padha nglengganani suarane Mbak No, monggo disalahne, siap disalahkan Mbak No. Tapi iki enek tapine lho ya, Lek. Jadi ora jogor sekedar menyalahkan. Lek iso nyalane tujuane Mbah No harus bisa membenarkan. Lah kula wis enek sing benerne Mbah No merdeka tak leren. Lah terus Mbah No mengikuti benar itu aja tujuannya Mbah No itu. Tapi dulur-dulur kabeh ora padha ngdeng, akeh wong padha pinter ngertine arang-arang nganti goleki para ngerti iki mau cara diitung-itung 1000 datanan tok setunggal. Iki kandhek sak mene dhisik tembe wingking ayo padha disambung sampai di mana kita. Perjalanan Jawa Dwipa ini. Kesane letos, Mbah. Terus iki nyanu le, dadi ini nambah setitik. Sapa sing rungokne iki tak tujokne satu ke pemerintahan pejabat sing ngayomi masyarakat berhubung Mbah Saeno itu orang
bernegara yang mangke nang tanah Pulau Jawa, negara Republik Indonesia. Mbok ayo sekali waktu mengadakan rapat kenegaraan dari pendapat Mbak No punya usulan, monggo. Tentang salam kenegaraan, Mbak No mau meluruskan. Jawabannya gini, monggo dipun mirengaken sedaya kemawon, khususipun pejabat. Kalau tata kenegaraan, salam kenegaraan, jawabannya Indonesia, jawabannya Jaya. Pancasila jiwa, NKRI langgeng abadi, Bhinneka Tunggal Ika, tujuan kita bersama. Ini titipan Mbak No. Ayo monggo, ini usulan dari Mbak No. Wong cilik sing lungguhe dingklik, serandale japit, bendino turut sawah. Tapi tembung aja dumeh, ayo podo tinggeni. Wis mangkono iki cukup sak meneh. Tembe wingking ayo podo disambung maneh.